Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam lan berwasira annal lisana ing sak temene lisan. Wa'lam lan berwasira annal lisana ing sak temene lisan. Al-mutlaqo kang den culake apa lisan. Al-mutlaqo kang den culake apa lisan. Wal qalbalan sak temene hati. Wal qalbalan sak temene hati. Al-mutlaqo kang den tutupi apa qalba. Al-mutlaqo kang den tutupi apa qalba. Al-mamlu'a kang den kebaki apa qalba. Al-mamlu'a kang den kebaki apa qalba bil ghaflati kelawan lali ing Allah. Bil ghaflati kelawan lali ing Allah. Wasahwatilan den kebaki kelawan kademenane nafsu. Wasahwatilan den kebaki kelawan kademenane nafsu iku alamatus saqawati dadi alamate cilaka. Iku alamatus saqawati dadi alamate cilaka. Faidalam takul mongkari kalani ora mateni sapa sira. Faidalam takul mongkari kalani ora mateni sira an nafsa ing kademenane nafsu. Faidalam takul faidalam takul mongkari kalani ora gelem mateni sira an nafsa ing kademenane nafsu bisidakil mujahadati kelawan temene penggawe nama-namani. Bisidakil mujahadati kelawan temene penggawe nama-namani. Falayahya mongko ora bakal urip. Falayahya mongko ora bakal urip apa kalbuka ati ira. Ora urip di anwaril ma'rifati kelawan piro-piro nure ma'rifat. Di anwaril ma'rifati kelawan piro-piro nure ma'rifat. Bahwa perlu diketahui lisan yang dimutlakan atau yang lisan yang dilepaskan oleh lisan yang dibebaskan, dijor-keluarkan, dan hati yang ditutupi. Hati yang ditutupi yang dipenuhi dengan lupa kepada Allah. Hatinya tak pernah ingat Allah, dan hatinya dipenuhi dengan syahwat, selalu mengikuti hawa nafsunya. Itu adalah alamatus syaqwah. Alamatus syaqwah artinya alamatnya orang yang celaka. Ketika kau tidak bisa menundukkan hawa nafsumu dengan bisidqil mujahadah, yaitu dengan kesungguhan mujahadah, falayahya qalbuka bi anwaril ma'rifah, maka hatimu tidak akan pernah bercahaya dengan cahaya-cahayanya ma'rifat kepada Allah. Wa'lam lan merwasiro anna ba'da masailika ing sak temene sebagiane pira-pira pitakon ira. Ing sak temene sebagiane pira-pira pitakon ira allati sa'altani kang takon sapa sira ing ingsun. Allati sa'altani kang takon sapa sira ing ingsun anha saking masailik iku layas takimu ora jejeg apa jawab ing masailik apa jawab ing masailika bil kitabati kelawan tulisan wal qawli lan ucapan ittabadu lamun tumeka sapa sira tilkal halata ing mengkono-mengkono tingkah. Intabadu lamun tumeka sira tilkal halata ing mengkono-mengkono tingkah takrif mongko weruh sapa sira. Ta'arif mongko weruh sapa sira ma ing utawi apa iku dia al-halah. Ma ing utawi apa iku iya al-halah. Wa illa lamun ora
Lawan ora takrif ya, lawan ora ngerti fa ilmuha mongko tawi ngawruhi ing al-khala, fa ilmuha mongko tawi ngawruhi ing al-khala iku minal mustahilati saking piro-piro barang kang muhal. Iku minal mustahilati saking piro-piro barang kang muhal. Li'annaha krono sak temene halah iku dawqiyatun bangsa barang kang bangsa pangrasa. Iku dawqiyatun barang kang bangsa pangrasa. Li'annaha krono sak temene halah iku dawqiyatun barang kang bangsa pangrasa. Pun wa kullu mau tadi saben-saben barang yakunu kang ana koma oniku dawqiyan barang kang bangsa pangrasa. Oniku dawqiyan barang kang bangsa pangrasa iku la yastaqimu ora bisa jejeg. Iku la yastaqimu ora bisa jejeg apa wasfuhu nyifati ing kuluma. Apa wasfuhu nyifati ing kuluma fil qauli kelawan ucapan. Fil qauli kelawan ucapan kahalawatil khuluwi koyo manise manisan. Koyo manis atau legine manisan. Kahalawatil khuluwi koyo manise manisan, legine manisan. Wa muraratil murri lan paite barang kang pait. Wa muraratil murri lan paite barang kang pait. Jadi ini kembalinya bahwa sebagian dari masalahmu ini kan kitab ini adalah suatu surat jawaban dari Imam Ghazali kepada muridnya yang sudah di rumah, sudah ngaji puluhan tahun, kitabnya banyak, tapi beliau muridnya ini kepengen punya pegangan nasihat untuk hidupnya ketika sudah di rumah. Bahwa ilmu, kalau punya ilmu roh yang sedemikian banyak tak diamalkan, itu sudah memberikan manfaat kepada, seperti kemarin-kemarin pertanyaan ya, saya punya kitab 10 lemari di rumah, saya pernah ngaji semua, tapi tak di rumah tidak pernah saya buka, tidak pernah saya baca, apalagi saya amalkan. Kira-kira itu sudah memberikan manfaat kepada saya di hari kiamat apa belum? Gitu ya. Nah, ini sebagian pertanyaan muridnya Imam Ghazali ini itu adalah perihal-perihal yang jawabannya itu tidak bisa hanya cukup dengan tulisan dan ucapan. Ini kan nanti jawabannya Imam Ghazali sebuah tulisan, layang atau surat. Ini pertanyaannya itu sebagian tidak bisa dijawab dengan murni tulisan ataupun ucapan. Inta bluhtil kalhalah ta'rif mahiyah. Andaikan engkau wahai muridnya Imam Ghazali ya bisa mencapai suatu keadaan, artinya bisa sampai ke makomnya, maka engkau akan mengetahui hakikatnya. Tapi kalau tidak, maka untuk mengetahui hal-hal yang pertanyaan-pertanyaan yang tidak bisa dijawab hanya dengan tulisan dan ucapan, ini untuk bisa diketahui ya maka perkara yang mokal atau mustahil. Sebab sebagian dari pertanyaan yang muridnya Imam Ghazali itu adalah pertanyaan yang dauqiyah, perkara yang sebongso perasaan, sebongso pengrosok, hanya bisa dirasa. Setiap perkara yang sebangsa perasaan itu tidak bisa hanya disifati dengan ucapan. Seperti manisnya manisan. Sudah pernah makan manisan? Sudah pernah makan manisan? Berarti tahu rasanya manisan ya. Kalau ada orang belum pernah makan manisan, ditanya manisan itu rasanya bagaimana? Kira-kira bisa jawab enggak? Enggak bisa jawab. Ya yang kayak gitu karena belum pernah belajar sendiri. Sudah pernah merasakan pahitnya brotowali? Brotowali sudah pernah makan? Brotowali kalau misalkan
ditanya kepada orang yang pernah memakan brotowali, pahitnya brotowali itu kayak apa? Yang ditanya jawabnya di mana? Bingung nggak? Nggak bisa jawab. Wong belum pernah jajal kok ditanya rasanya. Harusnya jajal dulu. Kalau sudah jajal baru bisa menjelaskan. La ta'rifu tegese ora ngerti sira illa bidauqi ani kelawan pengrasa. La ta'rifu tegese ora bisa ngerti sapa sira. Ora ngerti sapa sira illa bidauqi ani kelawan pengrasa. Kama hukiya kaya oleh dadi kayake apa anak aninan sak temene wong kang peluk. Kama hukiya kaya oleh dadi kayake apa aninan sak temene wong kang peluk. Iku kataba kirim layang sapa anin ila sahibin maring kanca lahu kang kagawe aninan. Ila sahibin maring kanca lahu kang kagawe aninan. An arif ni tegese yen to meruhna sapa sira ing ingsun. An arif ni tegese yen to meruhna sapa sira ing ingsun ladatal mujamaati ing enake jima. Ladatal mujamaati ing enake jima. Kaifa kale kaya apa takunu tinemu apa ladatal mujamaah. Kaifa kale kaya apa takunu tinemu apa ladatal mujamaah. Akhirnya fakata mongko kirim layang. Mongko kirim layang sok fakata mongko kirim layang. Sapa soki jawabnya lalu maring anin dijawabi ing dalam jawab ing dalam jawab ing anin dijawab ing dalam jawab ing anin ya fulan wa fulan ini sak temene ingsun ya fulan wa fulan ini sak temene ingsun iku kuntu ana sapa ingsun maniku hasib tuka nyono sapa ingsun ing sira iku hasib tuka nyono sapa ingsun ing sira aninan ing wong kang peluk. Aninan ing wong kang peluk fakot hale belakane anin. Wal analan ing dalam saiki araftu ngerti sapa ingsun. Annaka ing sak temene sira iku aninun wong kang peluk wa ahmaku lan wong kang kumprung. Li anna hadhihi ladata krono sak temene ikilah enak ijima. Lianna hadhihi ladata krono sak temene ikilah enake jima iku dawqiyatun barang kang bangsa pangrasa. Iku dawqiyatun barang kang bangsa pangrasa. Intasil lamun tumeka sira ilaiha maring hadhihi ladah takrif mongko bakal ngerti sapa sira. Sama wis jajal dhewe dengan enakan ini maka takrif mongko bakal ngerti sapa sira. Wa illa lalaman ora intasil la yastati mongko ora jejeg. Lamun ora intasil la yastati mongko ora jejeg apa wasfu hanifati ing hadiladat bil qauli kelawan ucapan wal kitabati lan kelawan tulisan. Kalau tidak pernah menjajal secara langsung, maka kau tidak bisa mensifati enaknya jima hanya dengan ucapan dan keterangan dan juga keterangan dalam tulisan. Hakada wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.